kata pinggirnya yang sepuh. Oh, Nonton ngawas niki nggih. cita-citane kula ampun keturutan. Jadi aku kok atus dong sendang terus. Nggih. Sendang iki nong minggir kali. Nggih. Terus jero sendang Randu trane sinten beri. Lo saking Banjar. Oh, sing Banjar. Sing saking Banjar niku. Nggih, nggih. Sing daleme lere Saidi. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, sing Banjar. Njen nering asma sinten nggih? Kula Amir. Oh, Pak Amir nggih. Nggih, nggih. Dulu kan Mas Dandan. Nggih. Lama dudu menggung mereka. Pun dangu teng Randu napa? Mun dangu. Dolan mereka kula. Nggih. Mun dangu mboten teng Dene cok mijet jenengan. Nggih. Saniki tasih mijet. Tas. Nek sonten kan masuk. Oh, sonten wangsul. Dan omah niku pun ditunggu. Mane Oh, ditunggu tiang-tiang do ajeng mijet ngeten. anak putu niku. Nggih. Nek kula wani dalam mriki pun nanten 3 tahunan. Diparani. Oh, dileme teng mriki terus do di tak do diparani ngaten. Diparani kebali wae mbah. Sak anak putu lan golek ya ado. Nggih. Terus dalane nggih angel. Wis kula. Niku bae piyambakan teng mriki. Adanya kula iso mriki naga. Nggih. Nek dalu nggih sentir padangane Mboten. petengan mawon. Nggih. Nggih wani niku mbae niki. Maklum kula mboten poso. Oh, nggih monggo. Kula dan mriki pun suwe. Nggih. Ajeng kula film mriki niku Rafael Lolono kula nanten ngawas niki. Nggih. Cita-citane kula ampun keturutan. Jadi nek sore ya nyubi. Berarti filmnya teng Ngalas niki mergo enten jatah. enten jatah. Nggih. Jatah pinggirnya yang sepuh. Oh. Carane wasiat ngoten. Kan manggen teng Ngalas ngoten. Nek saniki pun keturutan ngoten. Pun keturutan. Nggih. Pun keturutan. Lombon adek masjid teng Ngalas mriki. Aduk masjid. Nggih, kayune kawak-kawak. Nggih. Kayune gede-gede niku. Medhine selawean. Kapan niku? Ya nalika mau. Nalika lan niku pun buntas kula. Damel masjid. Nggih. Ya saniki masjide Nyetes teh. teng pundi niku? Teng kula didol. Oh. Mboten ketinggal. Niku Oh, masjid gaib. Jadi jenengan damel masjid, tapi mboten ketinggal. Ya sering kok damel salat. Oh. Nggih. Niki jamaah nggih kathah niki. Nggih, kathah. Oh. Malah ngluwih ya, Mas. Nggih, bangsa lelembut ngeten. Ngeten iki. Bangsa lelembut ngeten. Kali ngeten iki. Nggih. Wah, nak ora wonge yo pokoke yo ngidap-idapi. Sing lanang yo bagus-bagus. Cilik-cilik ngeten iki awake. Cilik-cilik panjen. Wedok niku nggih ayu. Kok enak ora ya? Nyeneng kae nggih. Nggih. Rajin lanang-lanang niku nggih. Talane rajin. Ambine putih kabeh. Terus sarunge ngoten sak-sake. Tapi niku manggene rahasia nggih. Nek sing awas ngoten nggih. Ngertos nggih.
wong-wong biasa mboten saged gitu ya. Nerangin wong. Nanggen kula kathah sinten. Cah nom-nom malah sinten. Cah nom-nom. Sing wis dadi anak iki enten ning niku kula paling pokoke kanggo nonggo nak wis Fermanto. Nak saya coba kanggo wis. Anak wis Fermanto. Sinten sing mantu? Ya sing awas-awas kembali kok. Oh. Kanggone mengko nak wis tuwa. Oh, nek pun sepuh-sepuh nggih. Sing nom-nom mboten nom-nom gitu. Jeneng gedendan Mas. kedendan. Lakone dawa. Nggih. Apa sok 100 dina ya. Walah nggih abot wae wong 30 dina men pun bolong-bolong. Nggih, dendone nggih abot nek urusan ngeten niku nggih. Nggih. Dendan ya. Nggih. Malah anu nembe mireng nek temriki enten sing nggeni. Berarti jenenge malah temriki ndang nggih. Lah sampean awet keng mriko nggih riyen mriki kula enten mriki. Nggih. Awet keng mriko kok. Saking Banjare. Nggih paling ya. Tapi mboten tahu do cerita-cerita ngoten mboten tahu. Nak tengene Mbah Samon ngene Karten ya mestine sok cerita. Nggih nek niku Kang nek kula niku Kang Kartin. Kathah sing mboten ngertos padahal caket mriku mriki. Banyumas. Waduh. Teng gunung. Zaman dereng ngerti paling teng gunung ku. Yen pertapane Sunan Kalijaga. Sendangnya 3. Kanggo gawe tulungan anakku tuh dewi. Nggih. Terus ngisore niku wong wedok. Ngisore meneh kan bagus wong lanang. Kan kalenan. Ben gunung dhuwur ning aku kok atus dong sendang terus. Nggih. Sendang iki nang minggir kali. Nggih. Terus njero sendang kuwi ana masjid. Njero kali. Oh jerone. Ngendi. Terus yang Banyumas niku entuk sing entuk ben niku seterine ben. Nggih. Wah iki kono Mbah nggon. Ora tak. Nanti bolak balik. Nyate waune gawe cilik. Nggih. Dijatah kalih Pak kula. Nggih. Kudu poso. Hmm. Ngalas niki turut gunung Jongolan iki. Nggih. Gunungannya tadi. Mun kula damel turu kabeh. Bujange kula Nggih. mboten amor kalih kanca-kanca Mas. Ana tah nom-nom ten desa mboten. Kula antar ngalas. Men ngalas karo ngalas. Nggih. Sing kurang malah wis tuwa-tuwa iki jatah nang ngalas meneh. Nggih gubuk men ngalas nang. Oke teman-teman, alhamdulillah kita sudah bertemu pemilik rumahnya ya. Beliau bernama Amir ya. Untuk kisah kehidupannya sudah kita dengar sama-sama ya. Jadi seperti itulah kisah kehidupan beliau, dan kenapa alasannya beliau pilih tinggal di tengah hutan
sudah kita dengar sama-sama ya. Oke, untuk video kali ini saya akhiri sampai di sini. Terima kasih sudah menonton. Jumpa lagi di video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.